Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Mangke sampun wiji saking pinipun Bapak Pujo Agung Bapak Turmidi bilih tata dicer panggihipun mangke kirang langkung tabuh kalih temandan sampun panggih wonten sak ngandhapipun Tarub Agung. Ya Mas kira-kira jero 4 lagon 5 lagon Mas. Ayo bener kan. Bawa apa gandang gula? Pocong-pocong. Gandang gula mawon nggih. Kok, Pak. Dibake pepeling Mas mungkin. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadur dhumateng para bapak darah para ibu ingkang rasa agami sasanipun Islam kula ngaturaken sugeng siang. Suga lenggah katuran pinalenggah kanthi sketsa kanthi mardikaning penggalih mardikaning tias reka mardika nugroho mewasih kulasane Gusti Kang Maha Suci uga tansah kajiwa kasalya dhumateng handika para sagung titah ing Madyapada Raharja Niskala. Bismillah, alhamdulillah, la kala wala quwata illa billah amma ba'du. Nuwun kawula nuwun. Katur dhumateng sepuh pisepuh saha para kasepuhan ingkang ana ing pamawas miwaledha ing pitutur. Saha katur dhumateng para alim ulama, para kyai, para santri, ibu nyai.
ingkang rinten kelawan dalu tansah sinaket sinanding kalih kitab suci hanenggih wahyuning Ilahi Rabbi ingkang sanget kawula suyuti sagatur dumateng para pangembanting praja miwah satra negari ingkang kinarya dados pandang-pandemi kawula dasih mriki dipun Bapak Lurah darah perangkat sertapipun sedaya ingkang hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang dasar Srah Mojo Putri Mara temandan putri sampun kaganting dene Kanjeng Rama darah Kanjeng Ibu mijil saking kajuraken dene temanten kakung asatu bengi ingkang raka kaping 3 ingkang winastan lumampah padapinah itu temanten putri tansah bekti dumateng ingkang kakung badhe tansah jadi kampan kira lagi berikota warnane pustikan kaiwahan siang kelawan galuh lain negara warnane pun bagus Agung Bayu Santoso ingin pasang ganteng pun berbiah ayu deno aris kawah yuting tiga dasar biasa mojo kakung pria utama kakak berbudi bawal Yes.
Darate jaran tak ing arca sementara wonten prampak dari wenange menggah wonten kursi arep nggih kursi palawarta sejareng aja sedina ratu sedalu kasubat dening para kawula kasih pada Sunda apa irama Probolinggo lirik-lirik golek mongso wah jajar kepethuk satu kali sampun rampung dasar susuk lakune ya wedok ora asli ayune jan biu so prodong biasa niki anggere dijeluke wedok ora asli lu biasane ar eling ya nduk nah kuwi karo mbahmu kuwi cahki kok suruh ar kok tak tok cahayu yati masalah kuwi lho wong ngeget-ngegeti kuwi iki jane ngagem busana putri. Sapa sing cerita mau lanang kok? Aku mangkondo piye? Jelasne, aku mangkondo piye? Ora saja ketok ana mangsane kono to. Pripun to Kang Mas? Kowe iki witakne piye? Sik to, aku ki ning tulung ki sekali-sekali ben oleh mangsa ngono lho Mas. Ya wis tak golek-golek wis. Lah sing mriki lho sekawan si tunggal kali 3 sekawan gangsa berondong tok Mas. Mosok tenan. Sing kae berondong kae lagi TK kae lho. Ya apa? TK taman kanak-kanak. Lah nek iki wis. Iki cuwilik iki cara anu playgroup Mas. Wah. Playgroup. Lah nek iki rada gedhe saiki. Iki SD kelas 2. Piantun pundi to Kang Mas? Alah cilik ora apa-apa kok. Dadane krasa. Heeh. Griyane pundi Mas? Penyet. Opone kok sing penyet ora demek blas. Oh iya kedemek Mas. Alah. Kena sikut jere merinding Mas. Griyane pundi Mas? Kenal. Iya. Anu Mas, rata-rata nek jenggote niku biasane jenggot ndelawer ya Mas. Heeh. Lah iki jenggot tok ngatek-ngatek ngono. Apa cara muni anu ya Mas ya? Merangsang ngono ya. Wah, ketoke. Bisa nguatek ning ngarep ngono. Heeh. Niki saking pundi Bunda? Kenap ki pilang kenceng nggih? Sumbersari Sari. Oh, Bersari. Wis enek bojone karo anake. Lah sing moglik sing kaya apa? Sik. Oleh nek anak ayahku Mas. Endi? Awas. Mas aku kayak ono tipungan Mas, kayak ono tipungan. Oh, cinta mencintai nggih. Betul. Berdiri tunjukkan cinta Anda. Zaman pacaran biyen. Zaman pacaran dhisik. Berdiri dulu, berdiri Mbak, ayo Mbak. Berdiri dulu. Tak tanya, dulu masih pacaran sama Mbak di mana? Di sini. Sampai ning ngapeli marane rene. Wah. Oh ya cedak ya Mas. Eda. Ning tulung. Heeh. Tolong Mas beradaban Mas. Beradaban. Beradaban. Mas inget-ingetan. Jenengan nek pacaran riyen nek rangkulan pripun?
Tolong, tahu Mas. rangkulan. Ora tahu lho Mas. Sekarang Saya tak warai. Dut, rene dut. Hah? Tak warai. Rene ngadeg menengo. Kowe kok tak potong bayar murah. Nah, tangan kiri pegang Iki pundak, mbake Mas. ya. Aku masih. Tangan kiri pegang pundak Ini, sama marah, sama ono toh. sini. Ini Mbak. Yang Tapi paling ojo ini- ngono. Samakan Ojo iseng lho, Nek. samakan sama sini, Mbak. Samakan sama sini. Mbaknya. Tangan kiri Ada pegang. depan, Mbak. Ada Depan. Ojo ngingeti aku. Iki meneng. Anu berhadapan gini aja, Mbak. Nah. Ya. Heeh. Saling, Masnya tangan yang kiri, tangan kanan pegang dagu, tangan Mas. yang Ah, kiri di sini. Podo kowe ya ya. Di sini. Kowe ya ya. Di sini Mas yang kiri. Nah. Nah. Bro, kowe iki nyontoh iki menang ae. Menang awake. Meneng wae. Menang. Kowe iki dhuwur aku menang. Sing mbok inget Iya. rasa rupaku iki lho ingetana. Tangan kanan pegang dagu. Nah, mbaknya gini. Saya kasih apa 1 2 3 di zoom, Mas ya. Nah. 1 Agak merunduk, Mbak. 2 3 cium. Tahan. Tahan dulu. Tahan sampai turun, Mas. Peregi. Wes kenapa orang Mas foto nih? Udah. Terima kasih boleh duduk kembali. Lho, engko Pak Samino gek ora trimo. Terima. Moga Pak Samino pengen penjenengan Pak nggih kali pengen. gue. Oh mboten. Loh, nang apa, Mbak? Nek Mbak kan kis wedding. Nek Mbak Samino. Pak Mbak Samino kis jeding. Terima kasih memori untuk pengantin berdua. Berdua. Iya Mas. Iya. Ya, Bu. Saya tak Mas. Saya pelengah-pelengah pengen kopi sing kae. Nah. Ora. Yakin? Iki lho penak empuk. Ya, Budi. Joget deh. Maju, Mas, maju. Aku tak kenalan sih. Karo sing guri. Oh. Wah. Sik. Kowe anake sapa le? Boke, pakmu jenenge sapa? Wah, Sing ya. wedok yang ngene ya. Lagune jaluk apa? Jalukmu apa? Jalukmu. Heeh. Velocity. Apa? Cah saiki ya, Mas. Mudho larasan yo ki gong, ya ta? Karawitan, cokekan, lha kok mbok velocity. Kuwi lagu nopo? Velocity ku sing ngene-ngene kok, Mas. Bisa, Mas, bisa. Ini bisa. Ah. Velocity bisa. Anyang-anyangan guys, ha. Nah, iki gak ndang. Ya, dikasih yang bisa, kasih yang bisa. Sing seneng kamu. Dangdut. Apa nih? Anyang-anyangan gak enak. Digaweke dangdut sing apik ya. Dangdut ya. Ya, dangdut yuk. Yuk. Nah, Ku di. coba melempar manggil Ya terakhir orang dangdut ya Mas ya, harus memaklumi. Saiki nek pengen dangdut tipu ngetok. Ayo, tipu ngetok, Mas. Parkoe. Yo. Ayo. Imbangin, Dok. Ora iso parkoe ramule. Ayo, Dok. Satu-satu. Iya. Ayo tindak ini. Terus nih. Masih. Ayo Dok. Gak apa-apa sampai. Yuk.
Ayo, bapak sapa? Diteko iki yo mlebu mik, tanganmu menang siap gerak ning kono. Nah. Namanya Yono. Yono. Yo ning kene Pak Mule. Mboten Ora ning kene aman. Ayo Mas maju. Nah iki lho. Kalem menang. Wah, menang apa nih? Delokan cah loro kok menang. Kamu ning kene le. Kok ora. Menang to? Arep lo kapakno. Hah? Arep lo kapakno. Sirku nyampake ngono lho. Nah iya. Heeh. Piye le? Sik to, cah loro iki ketoke anu Mas ya. Piye? Wis ada kesepakatan. Heeh. Wis saiki pengen joget apa langsung reok? Pak, Bu. Niki dikangen reok kenapa joget? Reok. Nah, karo kowe iki dibayar karo Kowe nek orang reok Mas yo sak jungkiran. Hah? Hus. Yo. Oke, Pak. Oke. Ayo Mas. Nah, siji. Yo. Nah, sut sing menang. Sujeng. Wes. Lah. Wes, kowe kalah. Sut. Kowe kalah. Heeh. Wes. Ah, Sing menang sapa? kowe kalah yo sing Karo menang. Gajah sing menang sapa? Iki. Lah iya kowe sih. Ah, joget yo. Tarik. Ah, yuk. Kayak gerokan Mas. Oh, yo. Iso gerak. Hangus. Yo. Putih ha. Pakai hangus. Lah. Kowe sik. Yuk kowe sih. Yo jare Kowe sih lah sitiak. kae. Yo. Ayo Mas. Heeh. Ayo Sing nih. pengen hangus apa kowe sih yo? Jare biak yo. Sendiri cepat. Yo. Ah. Iya. Ah, ya. Yo. Kriok, jungkir, bayaran. Bayaran. Penak toh? Heeh. Yo. Kalungmu. Heeh. Yo. Kowe sih. Yo. Yo no. Yo cepat yo. Yo. Gila mulai yo. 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 Kowe saiki pamit to nggone Kungi. Pamit ning Mbah Kung. Ning Mbah Kung. Kung sampun cekap leh kula makarya dinten iki Kung. Pamit ning Kungi. Menawi jenengan beto dompet. Karo sungkem. Sungkem lungguh sing apik. Lungguh ngene. Nah, sing apik lenggah karo salaman. Pamit. Kung, Ingat iki ono lho. inget iki ana. Kung sampun cekap Kung. Bijin kula sekolah. Piye jare Kunge? Tenono. Kelak. Kowe melok Rana. Loh. Mas. Piye? Mau Pak Ikan nget. Pak ngetokno satusan sak gebok kok, Mas. Weh. Tibake kleru, Mas. Kleru. Yo ya. Kleru. Mangewu. Mangewu nggo sangu sekolah kok yo kenek kalau sijine. Nah. Lho, dikene apa mbok Pak? Mbok Pak. Oh yo oke, pinter rasa mbok kae wis gede. Ya. Kowe gak pengen? Jaluk Pak Samina yo monggo. Wis soleh ta? Soleh ta? Mangewu yo soleh ngono kowe.
kowe bagianmu karo aku rene. Ya wis. Ayo sahabat taroar. Wis gak gelem Mas, wis menak Ya dijoget karo mlaku. Sudah selesai Mas. Diserampatke Mas. Empun wis gak Ya usah. serapat karo mlaku yo. Sampun Mas. Sampun mboten purun. Pun. Wis ngono penak-penakan ngono lho. Nah, ben ingah-ingih kok sing siji. Wis kowe pamit karo Matur sembah nuwun kok nggih. Mugi berkah barokah. Kagem Bapak Samyono. Samyongo mugi lancar nggih Bapak. Amin. Turah belawak anggenipun Amin. gadah damel nggih. Gadah damel nggih. Sinaringan Ainun Wedding juga mudah laras. Mudah laras Setya. karo mudah laras setya. Mengucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kasih kepuasan doa yang abadi di pesawat ini diberikan Bapak Dulu Karin.